Katangmu padha arang dena becik besok amendemo baris baris kang prayitna wong ing para ati iku awak Pandhawa wah aku manjing jroning alas kethuk uta loro kemeng sak gunung anakan ketindayo ngaku kowe buta uteng petah ngene putih ngumurang toto yen kowe takon aku ruk muka lho metu ya ngendi Atro bagus, wah ditakoni dhisik jenenge sapa, Kang? Oh iya, jenengmu sapa, Satya Munggul pawenaranku Raden Bratasena. Sebetya ya endi? Ngupati Kayugung Suswing Angin. Wah. Kayugung Suswing Angin kuwi manggone kene ana telakku kene kowe mlebu nyang wetengku kene wis genah ketemu Kayugung Suswing Angin. Gedhe cilik arep bathok karo aku. Ya pancen kapurnata kowe dadi pantu ora minggat. Aduh komo pecah ndas blang. Dang.